Ora mias kang
ingsun dalam purbawasa esa antang lama kotakku kang jendrono sari Adi lelungi dosa sakolo para witaning konde kinarito sabda orjil sosrompah ora jagat pider-pider wong awayang nadanto nidra sajagat ngrapsap pramudita kata titaing dewa kinapiting samudra sehingga ing pademi kawulan ing angkasa ingkang anggolas nanging boten kadhir gelaring negari yen mandrawa kuncar duwe tejane negari ketingal pating salender yo panjang kelawan apunjing panjang dopo capaning punjing luhur kawibawaning pasir ukir siti gemah ripah loh jinawi toto karo kotor terharije pasir samudra ukir gunung pranopo negara tansah mongkolaken pagurungan nengeraken pesabinan kerengaken menawi omahku bandar gede kula tulis kang gemah kurang kang diluku
kemah para kudu ingkang sami beboro rinten wantaraning arat-ringatan pedhet-pedheti labedatan wonten tansah ing tindak Diri Siwa Juti pisuaning para jebolo ing salebeting negari ketingal amebet abenjuking tepung taritis wonten ing raharjaning negari ketinggal orupa embung jembari ia ketinggal jur saking raharjaning negari ia negari Dorowati toto tentrem kalato para kawula ing pajujunan samya sengsem nungkul pangoleng tetangen yen nandura kedang uwet tetundonan yen nandura klopo uwet jejanjangan syukur makmur garing negara nadyanto ingon-ingone kaya sapi itik ilen kuda manyu yen ora hina padha anggelar ing panggonan ingkang cinancangan gantining ratri sawang-sawang wangsul wonten kandharipun piyambak-piyambak datang gotang sawijini lan begatan wonten tansaning tindak Dulsra Juti pisuaning Malawati wulu ing salebeting negari yen cinangga ketingal pating sanda Sirget kanthi ingkang kinaringko sinta ingkang mengkupu saraning proji labuni kota Basaramani Sang Prabu Sinuwun Srinalendra Bathara Krisna Padmanaba Danarjana iya Begawan Kesawasidi iya Narayana kelairane Radi Kunini titis matak Enyang Suraya ingkang dipun wenangaken angrama jagat yen ana jagat ngandelong den urip yen ana jagat madungkul den papras sampun lenggah wonten ing dampar kaprabon liriman kasur babut pramodani beban jadi kali perkawis nopo gandek tolong ngadeg dampar kaprabon sirta ingkang kaparing ayun lapunika pratonipun Aryapati Harya Udawa nyelapang berkosi pelang-pelang dadaning pantes yen suritan para kawula ing negari Dorowati ugi wenang dawuh pangandikanipun Sinuwun Srinalendra Bathara Krisna sinta ingkang wonten ing sawijininipun Sinuwun Srinalendra Bathara Krisna pisuwanipun ingkang putra parang garibje Raden Jayasangga wonten ing tlatah ageng Bangbeng ingkang binankurata pisuwaning sapuregel negari Dorowati inggih Harya Setyaki yen tambah ide ketinggal Wajibul Mantri Bupati Gulu Balang pengawat kanan pengawat garing beamlabar saramungking jati candraning para wajibo
Dewan Dina Sang Prabu Arsa kangunan iku dhateng Yawati hari kudu Salokaning wong ayang pinarunging Sang Pradangga
diru ya jagat wasisane Bathara kang linangkung dak toko dak pemono dak jiringar sapa dinding arek Lorapati Harya Udawa kang wis masepu ana ngarasane sin enak tak anglono janggaku ndak dilingno pengaku jubate Pati Harya Udawa kau luning di sidun satripun permentah ingkang sampun perentah dawuh jenenganipun kula ingkang Lorapati Harya Udawa ngaturaken sembasung kemawan tuwan tumugi kunjuksan napa padha jenenganipun di sidun iya Udawa dak toko puja pangestu muga tanpa romo puja pangestu dening ingsun inggih siun kula trami kacathok asta kula kekalih kapunding pustaka kinancangan puja ngirik mulnedir praja dadosaken jimat kula slamining atesan puji pangestu saking panjenengan dalem Kanjeng Siun jagat dewa ya jagat wasesan Bathara kang linangkung iya Udawa kaya apa tumrap-gelaring negara Dwarawati ing pelungguhan dina iki kadhe atur marang jeneng ingsun inggih sidhu menika saged kula aturaken persasat kidul kilen-kilen maketan manggul para wadya samya jagi tata tentremipun negari Dwarawati ugi wonten minggahing pagunungan para kawula cilik ing karang pradesan ugi wonten kirang sandang kelontedan negari Dwarawati ketinggal subur makmur kemah ripah kala jinawi siu jagat dewa ya jagat wasesan Bathara kang linangkung biar padang tias ingsun krungu laporane Lorapati Harya Udawa iya Udawa pancen abot nyuwita marang ratu dibandana donya ratu wis godhanging aja brana dibandana pinter ratu wis godhanging artikel inggih leres sinuwun jeneng para wae sing tak jaluk isa kok anindakno teka mantep madhep sithik tangkaraning omah ana paunan wajidau wong temen bakal tinemu apa kang disejo inggih leres Kanjeng Siun iya Udawa jeneng sira gelemo ndak ajak mlebu ana sanggar Panjabrata mengko ndak dolani layang Eka Adijudul Jaka Sasmita supaya ngerti nasib ira sadurunge kelakon aduh silu dereng tamu anggen kula nampi wejangan asrebat pos kula kadhe siniram delok ing wanci enjang nggih silu iya Udawa ora dadi boyo ngomong jeneng sira lungguh kang prayoga jeneng ingsun arep nimbali sapuregel negara Dwarawati ora kejaba adikku Harya Senyaki inggih siun monggo wonten kirang anggen kula pinarak sowan monggo Marakresna siun adikku di Harya Senyaki ya sapuregel negara Dwarawati kang wis marak sebu ana ngarsanipun Kakang Ji kadhe matur marang pun Kakang Ji Harya Senyaki iya nomandhap
pira sang mindha mantri Kajating droleng atuh klareng orang kasambukten sabrono menghawur-hawur para jasing sang mendo mantri alam gelang nanggi iku inggih Para Prabu sepindah kaping kalih tunampal kaping 3 Kuringkang sapure kelegari Darawati saderengipun para mentah ingkang sampun karenta dawuh Jagatika kula ngaturaken sembahing kemawon wantu mugi kunjuk santa pepote Jagatika nggih Koko Prabu Yayati adiku hariya sejati tak tampa puja pangestu mugi uga tamrana puja pangestuning pungaken di inggih Koko Prabu kula terami kacathok asta kula kalih dadosaken jimat kula swamining agesang Koko Prabu kaya ngapa adiku Haryes Nyaki dadi sapurekel negara Darawati kadhe aturna tumrap glaring ana negara Darawati ing pungguan dina iki inggih Koko Prabu kula sapunika dados sapurekel negari Darawati Joko inggih menata para dewa negari Darawati andadosaken tentremipun negari Darawati wonten kekirangan para-para nggih Koko Prabu jagat dewa jagat kuasa pat para kang linangkung dadekno marming batosipun kakang iki krungu lapurane Ra adiku Haryes Nyaki inggih Koko Prabu sapanti yen wonten satriya maguguk makutha watun pepedheng ngapirawang damel risakipun negari Darawati cekap ingkang sapurekel negari Darawati menika ingkang lajeng wonten palagan Koko Prabu Yeyeji nganti 10 prasetyaning adiku Haryes Nyaki dadekno bungahipun kakang ki yen mengono lungguh kang prayoga adiku ki Haryes Nyaki inggih Koko Prabu wonten kirang panggen kula pinarak sowan monggo Warawresna Koko Prabu wong kadal Rama Dewaji Kolengkang putra Raden Jayasangga saderengipun rementak ingkang sampun rentah dawuh ginandika dumateng Kanjeng Rama Dewaji kula ngaturaken sembahing marang tuwaku mugi gendik sanapa ginandika Rama Dewaji ladalah iya kala putraku sing ndak asi ora liya putraku Raden Jayasangga inggih Rama Dewaji iya tak tampa puja pangestumu nggih uga tamparana puja pangestunipun bapa nggih inggih
Rama Dewaji. Kula tampi dadosaken jimat kula sami ngagesang Rama Dewaji. Iya kula. Sing tak jaluk marang jeneng sira. Inggih Rama. Isa menapa? Para kawula muda ana negara Ndrawati gawe cagak ing negara Ndrawati. Kamangka yen pun bapa wis murut ing kasidan jati. Jeneng sira kang bakal anglungguhi gampar kaprabon. Anak tunggal Raden Jayamba. Inggih Rama mangestaken dawuh. Napa ingkang dawuhaken ingkang Rama Dewaji? Ya kala. Yen mangkono lungguh Kang Prayoga. Pun bapa arep nutup lembah marang pamanira arep Janapati Haliya Udawa. Inggih Rama boten kirang anggih kula pinarsa monggo para Rama. Patih Haliya Udawa. Kawula ninggih siyun wonten dawuh nimbalipun ingkang Patih Haliya Udawa malih Yeye Udawa sepisan ngrembak gelaring negara Ndrawati ing kono bako kukuh ana negara Ndrawati. Inggih leres Kanjeng Sira kang kaping 7 ngrembak gelaring para wadyabala uga para kawula cilik ing Karang Pradesan ana sajroning negara Ndrawati. Para wadyabala padha jaga tata tentreming negara Ndrawati. Inggih dadosaken pakukuh negari Ndrawati. Siyun ing kono uga para kawula cilik ing Karang Pradesan uga ora kurang sandang kelawan pangan. Dadekno makmuring kawula negari Ndrawati. Inggih leres siyun kang kaping 3 Patih Haliya Udawa. Inggih wonten Prabu kamangka ana tumrap gelaring ana sajroning pesarukan negara Ndrawati. Iki bakal sing ndak rembukna ingsun ana ing dina kang kepungkur ana sajroning sanggar Pamudabrata. Ingsun nampa wangsit saka pukul modhi iki menang. Ing dina iki bakal ana mudhune kanugrahan sapa kang kawulan kanugrahan saka pukul modhi iki menang. Handadekno ayoming ana negara sapa kang satriya kang tinampa wahyu saka pukul modhi iki menang. Dadekno pangayomane marang satriya saka alam ing Pertapada. Bokaten Kanjeng Siyun iya Udawa. Inggih menapa ingkang dadosaken kekajengaripun Kanjeng Siyun pengene Udawa. Isokno jeneng sira ngaturi para wadyabala uga para kawula negara Ndrawati. Ayo padha memuji marang pukul modhi iki menang. Nyuwun welas asing pukul modhi iki menang mbok menawa. Inggih mangestuaken dawuh Kanjeng Siyun. Mbok menawa negara Ndrawati kaungkulan wahyu saka pukul modhi iki menang.
kang aran Wahyu pengayomaning Gusti bisa kayumi ana negara Ndramati ndadekno tentreme negara Ndramati uga tentreme para kawula negara Ndramati Udawa inggih mangestaken ingkang dawuhipun Kanjeng Sinuwun sakman iku badhe ngatur ingkang para wadyapala ugi para kawula wonten negari Ndrawati Sinuwun ya Udawa iku sing tak jaluk marang jeneng sira inggih mangestaken dawuh Sinuwun dereng ketak anggenipun imbal wataka kesaruke dereng jawi obyake para priyayi ingkang badhe sepuh wong wancana duta wong wancana dareng kowe bawan kowe dalan kanca mumpung Gustimu pepak ana sak jroning pasewakan duta saking negari Prajutrisna inggih negari Prajutimban mereka ingkang putra Buma Narakasura telan-telan pundhak yok-yok tankuku sowan wonten ngarsanipun Sinuwun Sinalendra Bathara Krisna ya lumayan ting salira sirin wonten tamu sirin ya Udawa papakodo panjenengan jiwan pumraken gelaring negara Ndrawati mangestaken dawuh Sinuwun
Prabu Jawa Rawuh dadosaken kadyating para Wajabala mensem sinuwun sinawendra Bathara sampun satata lenggah kaliyan Sunan Sinawendra Bathara Sira Sinawendra Bathara arsa pareng pangandika wonten ingkang kapendhawuh Arum pemandis wijining pangandikana yen dereng kawijining ngresah Doktor Dadekno kadyating para Wadyabala ana sak jabaning negara-negara ana pisuwaning putraku Buma Narakasura Buma nggih inggih Rama Direji saderengipun kula rementa ingkang sampun parenta dawuh jangandika ingkang putra Buma Narakasura ngaturaken sempasung kepawan tumantu mugi kunjuk santa pepodhe jangandika Rama Direji ya Buma tak tampa puja pangestu muga tampan puja pangestunipun bapa nggih inggih Rama Direji kula trampi kacadhong asta kula kakalih dadosaken jimat kula sami ngagesang Rama Direji Buma Narakasura kadingaring anggon sira sowan ana ngarsanipun bapa
ana wigati apa Buma Narasura Rama kula ingkang putra ora wonten narasulipun ingkang Rama Dewaji kula sakmenika wonten pendamelan dumateng Rama Dewaji ana parigawe apa Buma Kakih matur marang pun bapa mekaten Rama Dewaji kula sakmenika sampun kanggo dados ratu wonten negari Trajutrisna inggih negari Trajutimbang iya pun bapa wis ngerteni ana sakjroning palungguhaning Buma Narakasura ana beda ponggir boten wonten ora beda menapa Rama Dewaji lah terus apa kang dadi kekarepaning Buma nganti sowan ana ngarsaning pun bapa nggih Rama kula sapunika Ratu negari Trajutimbang inggih negari Trajutrisna sampun gadhahi garwa ananging namung garwa selir kula sapunika kedah anggadhahi garwa Prameswari menika damel panerus kula dados ratu negari Trajutimbang inggih negari Trajutrisna oh adalah ing kono Buma ngrasakno duweni garwa Prameswari inggih Rama Dewaji menika sakestu kula gadhahi garwa Prameswari menika gadhahi tedhak turun saking kula menika saged dados gantosi kula wonten negari Trajutrisna iya Buma nanging ing kono Buma sing dikarepno anak Buma Narakasura wanita saka ngendi Kakih aturna marang pun bapa bakal tak lamarno Buma Narakasura Rama Dewaji kula sapunika wonten ing salebeting sanggar Pamujabrata nuwun dumateng ukulun Ponci Wenang wonten ing lirip ing aluyip kula mirsani wonten wanita ingkang ayu rupinipun Rama Dewaji salebetingipun lirip ing aluyip kula takendi menika putranipun saking pukulun Bathara Narada saking suduk pangudal-udal nggih Rama Dewaji iya Buma putrane pukulun Bathara Narada nggih Rama sapa kang arane Buma menika ingkang asma inggih Betari Srikaya Rama Dewaji kula suwun dumateng Rama Dewaji dipun lamaraken wonten kayangan suduk pangudal-udal ing dinten sapunika Rama Dewaji jagat dewa ya jagat wasesane Bathara kang linangkung mangku dhisik ya Buma inggih Rama Dewaji wonten uga Rama ngene Buma pun bapa ing dina kang kepungkur uga nampa wasis saka pukulun padha ngiwenang
kamangka ing dina iki bakal ana wujudé kanugrahan kang kawujud wahyu pengayoman saka kang bakal nampa wahyu pengayomaning Gusti ing kono bakal dadekno tentreming negara yen ditampa marang satru bakal diayomi anggone satriya Bumo Nawasura inggih mangestuaken dawuh Rama Diwaji Bok menawa jeneng sira kang tinampa kanugrahan saka pukulun padha iki wenang ing kono dadekno marempun bapa nggih Bumo Nawasura inggih Rama Diwaji iya Bumo kamangka iki ing sakjroning masyarakat durung rampung anggoning bapa rembugan mengko yen wis sabubaring masyarakat jeneng sira bakal ndak pinangkani apa kang dadi sedyaning putraku Bumo Nawasura inggih Rama Diwaji tuwin ora sing dukit tuwin ora kalah ana wong saka njabane negara-negara marane manung diomong tuwin ora sing dukit tuwin Duki iya pangon bangsa lungguh saketara nggih Ndara Alun sewu 550 Ndara kula Krisna kok ate mbok mundure kok keca luwih tinimbang kirang Ndara iya Bagong nggih Ndara sadèrèngipun eyang Bagong matur kula ngaturaken bleketeki dumateng Ndara kula Krisna iya Bagong tak tampa puja pangestumu uga tanpa ana puja pangestune jenenge ingsun Ndara dadosaken jimat kula paripe iya kok kadingan kok awakmu teka ana negara Ndaramati Ndara kula sakmenika sepisan inggih sambang tilik dumateng Ndara kula Krisna kula sampun dangu wonten sawan wonten ngarsanipun Ndara kula Krisna iya Bagong iya mangun diwangsa kaping kalih Ndara
kaping pindho kok kula badhe atur-atur ulun Den. Atur-atur undang kok. Nggih, sapa sing digawe kok? Kula Den. Lho. Awakku jange digawe kok. Nggih Den. Digawe apa kok? Ngeten. Kula niku gadah yuga namine Besut. Kula ditangisi ingkang yuga sameneika Besut dadi sunat sarabine. Besut jaluk sunat karo nabi kok. Nggih. Mosok kena digawe kok. Wong barang kajene Besut ngoten nek boten dituruti wong namine yuga Den. Nggih kula turuti mawon. Lah terus mangun diwangsa nuruti apa kang kekarepane Besut sunat sak rabine. Terus kok arep mbok tambakno tanggapno apa kok? Kula niki nuwun sewu Den. Masih kula niki derajat kula niki petinggi ngoten nggih. Gengsi Den. Kok adik gengsi kok? Wah, mboten kalah kali lintune. Terus arep mbok tanggapno apa kok? Apa mbok tanggapno? Kuda lumping ta jarang kepan. Wah. Jarang kepan niku enten apa nggih? Kau kilo. Lah terus mbok tanggapno apa? Mbok tanggapno orkes ya? Lho, orkes malih. Orkes niku nggih ijine nggih awis deh. Jaman saniki ningali. Lha apa rek? Karena iki nek nanggap orkes. Orkes niku ndamel panggung ageng napa ali. Nek gawe panggung sing gedhe apa kok? Nggih ijine nggih awis ya. Lah nek gawe panggung niku nek ndamel panggung alit. Ijine nggih tasih awis nggih setengah niku wae. Apa mbok tanggapno ludruk? Ludruk sinten Den? Saiki sing umum lah ludruk Budi Wijaya. Kok kula niku sajane kan. Apa kok? Krune niku kathah Den. Lah terus awakku nek krune akeh apa? Wah, kedalakan arep wong ageng niku Den. Dereng konsumsine. Dereng rumat kalih krune. Wah, dadah. Nek krune namung kalih dasa tapi pinten ngoten. Lah niku 7 dasa lebih. Kok iya kok? Nggih, Den. Dereng kene sing dugi dalu. Wah, dadah. Bolong-bolong bajingak niku badah wis. Oh, niku pun nelas-nelasi napa-napa niku, Den. Jan sak sembarang kaliring. Wah. Nggih, Den. Lah terus tanggap nopo kok? Apa mbok tanggapno? Apa, Den? Tak ora supri wong lho. Mbok tanggapno layar tancep. Oh, jane iki mboten enten, Den. Tak supri ae. Tanggap layar tancep jane iki pun jaman pilih iya. Napa-napa saniki niku ningali wonten kabeh. Wonten telan tancep. Lah terus kok tanggapno apa kok? Kula niku lah nyene penggembare seniman. Seniman niku yo akeh kok. Ngeten lho, Den. Kula niki lah penggemar tapi penggemar seniman wayang. Oh.
Penggemar wayang kok. Nggih. Aku matur kok. Waduh sapa ne, Den? Kon dadi penggemar nanging kon nyenengi apane, Den? Aku nanya nang si Den. Wah. Fiden mari. Den. Wong setunggal mawon mboten saged nelasaken Pak Adik. Badhe pados malih niku. Ngono kok. Kula terangaken, Den. Apa kok? Si Den niku nggih. Sampai sawang teng mriki ngoten sawangan ayu. Lho jane bener kok nek teko kadonnya nek ayu kok. Wong ayu-ayu teko polesan, Den. Sampai tinggal gitu kok. Apa kok? 10 bulan. Sampai tinggal 10 bulan. Bulan ini gue piamen. Ya apa? Loh. Awakmu punya terus sak temene ta kok? Wah. Ora niku biasa glider kawangan. Oh niku padha mek elek-elekno sinden. Lho, nek kula niku mboten elek-elek sinden. Oh yen sak nyatani kok. Wah. Sing sak temene awakmu iki bener-bener ngerti sinden kok. Ngertos ya. Enten iki salok enten sing sak temene enten sing ayu temenan ke. Mas yo ngono ana sak temene sing ayune sak temene kok. Nggih, Den. Aja kebimbang kok. Sing sing kebimbang, sing iku ambon sak nelasaken kok arek kebimbang sinden. Kok nelasaken kathah ngoten niku. Mosok kok. Nggih. Niku nelasaken arto niku sawangan. Pangatena duwe ya mesti kok. Nggih nek dereng ku bas benges iki. Dereng wedake. Iya kok. Dereng sing tasing dipondak-pondong ngalor ngidul niku. Sampeyan ngertos iki. Isine apa kok? Isine niku biasane niku jajan sing didep niku wae dilebetake niku. Kok ana ku iso ae kok. Alap-alapan terus bengi kok. Wis aja guyon ae kok. Lah terus mbok tanggapno wayang. Ya. Nggih. Lah terus dalange sapa kok? Dalange niku dereng tercemar. Wonten tebing kok, wonten tebing. Dalang-dalange gak wani kenal sinden. Wadah. Dalang durung tercemar ya apa sih kok? Iki dereng terkenal ngono lho, Den. Oh, ngono kok. Kira-kira saka ndi kok? Tasik Tlatah Jawa Timur, Den. Wis ngerti nek teko Jawa Timur, Kong. Lah desane opo lho, Kong? Desane niku Desa Bakung niku lho, Den. Bakung iku akeh, Bakung Temenggungan ono. Bakung Prigondani yo ono. Lah niku, Den. Desane niku Desa Bakung Prigondani. Teko Desa Bakung Prigondani kok. Nggih, dusune ndi kok? Dusune dusun Klompo. Jeneng dalange. Namine Dalang Iteji lho. Aku Iteji sih kok. Nggih asline Itejo. Lah niku pun kula mirengaken nggih. Niku putrane Bapak Ki Dalang Surwedi. Oh. Sing wis tercemar iku kok belum nggih. Lah niki tasih babat. Bapak nak. Bapak ta apa kok? Ya bapak sawahe bapak ni biyen nek ya apa. Ah. Ki Dalang Tejo Sulistiono kok. Kira-kira lanang ta murah kok. Murah kek. Murah meriah pisan. Ah.
Sing temen kok. Nggih, Den. Murah saestune. Boten wae. Kula niku nanggap dalan saking Plumpung. Kula tak ngerti. Niku kantuk napa mawon. Oleh apa ae kok? Campur sari. Panggung. Gamelane rong perangkat. Mantun ngoten sindene ayu-ayu. Jaremu elek-elek teko bengesan kok lho. Niki benten malih. Nggih nek sing lintu-lintu. Niki niku wis ketinggalan sae. Kula tinggal wis sae. Bedane apa, Kang? Sampe tinggal ya. Saniki niku tanggapan ya. Tanggapan lho kok. Saniki niku tanggapan tegene penambangan kajang. Sampai tinggal di sini lah, ayu. Lintu kali lintu ini ku bengesan, jempolan ini, lintu niki nih. Nesing kadai dalang sange belum, sampai tinggal di bengesan, ayu temenan, salami, yo ya. Wah, kalau itu ngelem tok aja, di boten ini kenyataan nih. Buat tanggap no wayang saking dusun Plumpung Den dalang kita itu Sulistiono murah nggih leres murah saestune. Lah terus sing dikersakno besut wanita saka ngendi kok? Ngeten. Dara kula Krisna besut niku kula tanggeti. Mbok takon ya apa kok? Set. Arek wedok sing mbok seneng iku arek ndi? Jawabe besut kaya apa kok? Jawabe niku ono ae Pak. Karepku iki sing gak ono alam pertopo Pak. Ngoten jawabe. Kajeng kula niku kula tanggeti mbok menawi wonten wanita saking alam Percopodo sing saking desa Celak mawon wonten Karangretak nanging boten pun akeh lho nggih lawang niku besut niku masya anak petinggi bapakne derajate petinggi niku wae gengsi. Mosok sing disenengi besut anake lurah kok? Mboten. Apa anake polo? Mboten, Den. Mboten. Apa anake Bayan? Mboten, Bapak. Kersa niku lek eco mawon, Den. Apa anake bupati? Mboten. Terus niku gengsi pokoke. Jawabe niku gengsi, Pak. Jawabe ngoten e. Apa anake gubernur? Lapak. Mboten kok, Den. Lah terus anake presiden? Mboten. Anake Mudin? Mboten. Lah terus anake sapa kok? Anake Mudin. Sing disuwun iku yogane saking kayangan sodok pangudal-udal. Menika yoganipun pukulun Bathara Narada ingkang asma Karisi Ayom. Lho, kok seka? Sing dikarepno besut Karisi Ayom lho. Putrane pukulun Bathara Narada. Nggih, leres napa Den? Ini kok. Nek sing dikersakno besut ing ngono timbalana besut aja ngarepno saka kayangan sodok pangudal-udal. Gelemo golek wanita ana alam Percopodo.
Mbok menawa ana desa penambangan kerajaan kene akeh lho wadon sing ayu-ayu. Kok wis agok aku kok tak bandani. Sak uga rampene apa sing mbok karepno nanggap apa dalan sapa tak turuti kok. Wah. Kula sing boten enak kali yuga kula besut. Bolane boten nuruti kula sing wis kok urung kok. Lho, kok diwurungaken ya no ya. Wong kersane besut ngoten kok. Tetep kula lampahi den. Mangke kula badhe nglamar wonten kayangan sudut pakudal-udal. Ngrasakaken Betari Ayo. Wis tak kok. Tak bandani kok. Aja kuwatir. Bab perkara teror, jaluk terapi kok tak turuti kok. Jaluk prasmarane apa model tak turuti kok. Ana kuwade sing modele apa ae. Jaluk kok tak turuti kok. Sitok ae. Napa iki? Aja ngrasakno putrane Pukulun Bathara Raja. Nggih, nuwun sewu. Niku nek kula besut wonten kantuk ngrasakaken putrane Pukulun Bathara Raja wonten apa to? Ini kok awakmu lak ro. Ngertos apa? Ana swange putraku Bima Narawasura. Oh, Ndara Bima nggih ngertos ya. Ini kok anane Bima putraku sowan ana ngarasaku uga karepe padha karep kowe besit ngrasakno putrane Pukulun Bathara Narada wadhalah iki pangun diwasa nggih wonten dawuh Ndara Bima wis ngerti aturi Kanjeng Rama Dewaji yen bisa werna apa kang dadi kakarepane besit ngrasakno putrane Pukulun Bathara Narada kamangka iku bakal tak kersakno dadi garwaku garwa Paweswari ana negara Trajutrisna wis purna kok Durdewu niku lak kersane Ndara kula Bima Narawasura kula niku nuruti yuga namine tiyang Jepang anak pola bobo kebradah menapa kersane anak iki kedah kula turuti kula ngrewangi kula yen iku dadi kekarepanmu bakal tak alang-alangi nggih lho sewu jeneng anak tamu nggih kula nggih tamu nek saged jenengan hormati kula nggih hormati jenengan wis isok kaisok ulung kok anggonmu ngarep kok Betari Sirayu boten saged set singsit setaliake tetep dados karep kula nuruti yuga kula badhe nglamar Betari Ayu wonten suduk pangudal-udal wadal kowe ladalah jagat dewa Bima ngarep sawetara Bagong nggih Ndara wonten apa ngene kok anakku Bima Narawasura uga Bagong uga ngarepno putrane Pukulun Bathara Narada saka suduk pangudal-udal Bagong tak timbali jeneng sira nggih Ndara wonten dawuh iki durung bubaring pasewakan mengko yen wis bubaring pasewakan jeneng sira bakal tak paringi keputusan metu njaba antir ana alun-alun negara Trawanguh ngaten nggih Ndara nggih samangke kula rantos wonten alun-alun negari Ndarawati lha iya wis metu kok nggih nuwun sewu jenengan boten boleh sumat lalu durung digawe kan bola sapi sih kok ngoyo kan wonten cepak-cepak boleh sumat ayo nopo
Ih gak kong. Wong bareng aku yang ngelamar durung kok ada belas sapi. Kok doro sih gak ngerti ya. Gak ono kok. Aku durung belas sapi. Sangu dan kok ya ora. Sangu kok. Nggih. Kula badhe ngambil sak slegrengan. Niku wonten alun-alun negari Ndorowati kathah yang sadaya. Kula ningali wau wadadah tedaran niku maneka warna. Lah terus kula badhe ngambil sak slegrengan. Oh, adalah iya kok. Ya, tidak. Wadah, terakhir. Ya. Loh, jenengan iki ikhlas terus sing batin apa mboten, Den? Ya ikhlas kok mung dosa wong arek gawe ikhlas. Lah niki kok sawangane kok suwet pinggire. Ngene payu. Endi sih kok? Lah iki. Oh, mbok menawa kena strepes kok. Ya. Oh, ini cecek ini. Cocok dong. Nggih. Nek ngono sing suwek mang balik dong. Oh, nggih pepe payu lho, oh, padahal pakok mau kelangan duwe sak monten jenengane pun kersul. Malah kula dongaken jenengan kathah rezekine. Kantuk arpa setunggal miliar. Wadadah kok. Iya kok wis metu aja apa nggih. Nuwun sewu, mangke kula arantos wonten alun-alun negari Ndorowati. Kula medal Jawi lumiyin Ndoro. Iya. Bagong sing ati-ati diwungmo direko Ndoro. Nesu anggonmu marang mangun diwangsa Eltena nonggir jeneng sira Ratu Negara Trajutrisna inggih mangestaken dawuh Rama Dewaji yen mengkono aja kuwatir jeneng sira bakal tak alamarno ana kayangan sudut pangudal-udal ning sing tak jaluk meneng marang jeneng sira Buma Narakasura inggih wonten menapa Rama Dewaji jeneng sira nganti ana negara Ndorowati lah yo nggawa wadyabala saka negara Trajutresna inggih Rama kula sapunika dipun iringaken wadyabala saking negari Trajutresna timbalana wadyabalamu yen bisa balekna mangun diwangsa rangketen aja nganti mangun diwangsa munggah ana kayangan sudut pangudal-udal nglamar putrane Pukulun Bathara Narada Buma inggih mangestaken dawuh yen mekaten kula medal Jawi iya Buma sing ati-ati dipumo diprento yo nggih Rama
Inggih wonten dawuh sinuwun coba tak pasake marang jeneng sira ingsun bakal lumebu ana sanggar Pamujabrata nuwun welasing pukulan modhe kiwenak inggih monggo Kanjeng Sinuwun ampun kuwatos jawi kula badhe menapa para wajibara paripurna pangandikanipun sinuwun sinalendra Bathara jengkal saking pangatan nyempar gading bungkul kencana lebet wonten ing sanggar Pamujabrata kaya gedhog rangka ana tandrani Durawati ayo kawat-kawati Warawat yang paling Kanjeng Sinuwun Prabu Narawusi ini balik pulang ampun tapi kalian papan araten